saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati kembang melati melati juga orang jauh rumahnya antara itu nanti kebencong antara itu nanti kebencong tapi juga orang manis jauh rumahnya saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati juga orang manis jauh rumahnya yang ada itu kowe nanti kepincong jangan ego kowe nanti kepincong tapi juga orang manis jauh rumahnya nyai raya kota ingat sote bali nyai raya kota ingat sote bali Embalono yang orang disuruh nari dasar ayunya elulur putih ayo dasar ayunya elulur putih ayo elulur yang orang kasih dewa ayo dewa ayo ayo kota sakar polayo ayo dewa ayo ayo kota sakar polayo juga yang saya cari manis kembang melati saya cari manis kembang melati melati juga orang manis jauh jangan ada ego kowe nanti kepincong jangan ada ego kowe nanti
plesir pasar ayojo kelikai yang ikan jojo mati dilawan tenang ombak bergoyang puntur adeng-adeng di atas pulau jangan ngandeng nanti kepincu pakai cincin di jari mati pakai gelang di tangan kiri sama tinggal sangat menanti lain hari Burung tiga juga siapa yang punya pergi plesir pasar ngayojo beli kain yang sama lupa ikan cucuk lagi dilawan kata obat bergoyang puntur anda-anda di atas mulut mulut jadi lihat jangan suka mengadodono itu ada duri ada ruginya burung
Setunggaling tari wonten tari burung glande saking paguyuban seni Dalalak Putri Arumsari ya dipun pandigani Jeng Eni Arumsari nggih. Mbak Rina, Ya. ini ada secukupnya kertas dari Ibu Ruci, Oh, dari istrinya Pak Robi, Iya. yang tadi juga sempat mencuatkan kata-kata, Katanya? minta tarian, Ya. beksam tari. Sik, itu Nggih. panas mentah Oh, sik panas ning kono. Ya ampun. Urung panas ning donya urung sepiro. Ya, aku gak. Dari Mbak Ruci, oke nyuwun tembang cawo gledak. Wah, wajan Iya. sip. Saya pikir mangke diaturke Sip. Mbak Eni. Sing rasip panas iki lho rasip. Aku bisa tekan Oke. jowo kono ki kok. Yes. Oke, nanti dikasih dengan aransemen musiknya Arumsari yang diminta dari Syekhul Hajat bareng Arumsari. Terima kasih. Satu persembahan lagunya kita hadir, satu persembahan tariannya juga kita hadir untuk keluarga Syekhul Hajat yang berbahagia. Nggih, nanti dipun pinangkani saking kanca-kanca Arumsari nuhuni pamundhut permintaan dari keluarga di bawah naungan Jeng Eni Arumsari. Bakaran Jaya Audio dan juga terima kasih hari ini didukung sepenuhnya dari Purworejo 24 live streaming. Bu Eni wonten dawuh. Oh nggih menika saking
simbah ingkang kepareng rawuh Nggih. derek berkah mangke dumateng menika Nggih. kersake larangan Karo doyong malih Karo doyong. ning rasa dawa-dawa. nggih ampun doyong-doyong banget Ampun lah, ampun. Lah nggih. dadi warune rada ratekno doyong ya Rin Iki rada jejeg iki mula Nggih. simbah aku tetep njaluk warung doyong ning Ya. aja doyong banget. mbahne sapa kuwi sing Mbah Lulur iki. Oh, dipun pinangkani sebelum nanti permintaan dari Bu Ruci. Oke. Iki waru doyongipun rumiyin kangge simbah Nyai Lulur kang rawuh wonten ing siang menika. Saking kanca-kanca paraga pamitra Arum Sari, Lalak Putri. Widya. Iya. Arum Sari. Ya. Ayan ngetan bali yo mulon apa sejane kelakon waru doyo ning mikir kali pamit lunga gitu ora bali ono jarak desa terane mai cerah orang hampir waru joyo mikir kali pamit lunga gitu ora balikan opo salah pilih sing lagi nonton dolan Arum Sari musik Pinter awakmu ya. Tapi dialog nyuwun lagu waru doyong gene Mbak Simbah Lulur karo gene Mas Panyune iki waru Buruji saya belajar. Buruji didadekke siji. Berarti wis sawu gletake sudah nggih. Loro. Lah kamu terus wis muni cawu gletak. Ora potake ki ora mung gletake tok ki ora. Ora tembang cawu gletak mung tembake cawu gletak kok ki ora. Piye ta lagune Bu? Sinten sing disuwun oleh Bu sinten? Buruji. Buruji ingkang pripun ta Buruji? Emak jenggelan. Dan Ketelu. yo kusi. Emak jenggelan. Pak ketua panitia niki mboten adan gitu nggih. Apa ya kiai nek akhire delok dolalak. Ora mau Pak sing adat. Oh. Sing tukang adan iki delok dolalak engko tak rampung isi. Oh ya iki jelas mawon iki nggih Pak. Ngapunten nggih Pak sedaya kemawon nggih. Kamu kok sing adat iki kula ya. Lho piye to Pak? Didhawuhi Pak ketua panitia. Emak jengkele ataki omah arep kotori yo beto manuke opo. Karo bocah
ya enggak delok neh bari iki bari kok pucet lho delok anakku Disun. cium Emang penyemangat nih ya, Pak. delok ento bisa bau pucet sik ora apa ki demi kebutuhan rangga Butuh piye, butuh anu piye, payung apa jenenge? Payung teduh. kowe lagu payung teduh Ngene ngerin wae ada. Ama jengel iki gelem menclok ora to cah iki? cah iki langsung gledakke mau yo Mak jenggelek kok ngajengelek. Mak jenggelek. Ping. lah kok panasan sebelah wae Iya lho. ora itu nek rada sudo rungu Mak jenggelek kok ngajengelek. Mak jenggelek. Mak jenggelek tangi yo mate. Alo kok yo kok bantu e opo. Mano punya petro nek apa ketro yo petro. Apa gede. Salah kok golek sing pucara Papa gigi tior sahur. ngerti manuk ki mau ndang ngerti awakmu ni bujang ngono langsung ngerti sing mburi setau Ngerti sing mburi kok ora sing bujang. Ngerti ya Re. ngerti ambune ki 1 meter ngono ya wis beda kok ya Sing lahir ya sing kendang ya. Sing lahir sing iki ya. sing player Sing bujang. Bujang? Bujang sedina tok. oh iya Besok wis digunakake. lho Enak garen. enak Apa jegelek tangi yo maneh. Wong kowe iki ngerti. Aku mau nek ngonoan Nek ana wong bagus ki ngerti kok. iki mau manuk geragas. Delok entuk sampingnya iki ana ibune apa sapa gitu. Cara manuke apa to iki, Cah? Iki manuk bukan sembarang manuk. Manuk apa? Manuk liar. Manuk apa, Rin? Nek cara kowe iki nyawang cah iki manuk apa iki? Aku nek manuk sing senenge menclok nandi-nandi ngene iki jenenge manuk. Liar. Hah? Liar. Hah? Manuk apa, Pak? Liar. Liar? Heeh. Oh, nek liar iki nganu nek manuk lontre iki lho ngono. Masa dijenengi lonte sore ngene lho. Ono iki nggonku bener kayak Pak Deng ngerti. Ngerti jenenge. Nek aku yo percaya kewane aku yo wis seru. Nggih, Yo ngene iki anggere mencak anggere tengah sore ngono Manuk liar iki biasane rada liar. Kuwi tukang son. Kae tergerogasi dari tier. Mas iki saya bujang ora Mas? Ada gambar apa derek Mas? Belum. Oh Bapak Lala, anaknya Pak Joko. Anaknya siapa, Bu? Pak Joko. Loh, Pak. Oh, ini bener-bener. Saestu. Nggih. Putrane Pak Joko. Nggih, nggih. Wah, Joko tenan iki. Jan bagus. Anake bagus ini bapak nek kaya bapak aku mau. Ya ampun, Pak Jenggelek. Ublek utek goyang sithik. Ketak ketuk. Jenggelek. Ora jenggelek. Ora iso. Ya ampun aku ora ngene Ora jeng. Bocah isine anggere bujange ketangan perawan ngono kae lho. Ora Licin-licin ngene lho. Ya. Ora jenggelek ya, ora jeng berarti elek ya. Tapi marai aku mau jelek. Mak jenggelek atangi yo maneh. Ayo golek papa gede. Golek sing rapat bujang ora caur glet. Sik.
anane iki jenenge wong urip ke bujang karo wis umur ngono lho. Kuwi umur ora, bujang ora. Ono to bujange piye Mas Nek? Iki arek delok bacae. Arek delok. Kate kedes. Kate korek. Maksudnya iki mate setengah bujang iki mek-mekane piye ngene lho. Arek delok. Piye sing Wani ora ora wani apa sing ora bujang. oh tier ngene ya. Bintang kecil di langit yang biru. Rin, ayo Rin. Amat banyak menghias kasihku ini. Ikut Ayah terkota naik dengan istimewa untuk buka muka untuk sampai bagus yang suka bekerja mengenali bareng yo pada hari Minggu ayah ke kota istimewa duduk di muka untuk sampai bagus yang suka bekerja mengenali bunda suka bekerja Abane kene ra rono kene lho. Aku awalnya madu prono wong iki dedek iki kok Ya, sebentar. Masih berdiri juga, masih berdiri. Iya masih berdiri karena ini masih nuansanya burung. Masa burung ya. Iya. Halo Bandung. Ibu kota Beriangan. Halo Bandung, kota sudah lama kita tidak berjumpa dengan wow. Sekarang sedang menjadi lautan api, mari bertemu kembali. Marilah semua. Aku yang adalah HP. Karena yang aku ora tau gawe sama. Iki kudu. Karena ini aku iso. Kowe sesuk nek dadi RT, Halah ora sing pilih RT. umpama dadi kadus, ya, rugi terus, ya, kudu iso pras PKK kowe, ya, kowe. Iki kan sing iso ngatasi Bueni. Yes, ya. Aku nek ngono kuwi. Kowe ngono. Ibu Ruci minta lagu apa lagi Bu Ruci? Sudah. Ciao, Leta. Leta. Ya. Bubar. Sak lagu sik kok ya sing kasunyatan. Aku penasaran karo Mas mau sing dilungguhi Nyai Lulur ki sing dirasake apa uripe diterusno apa ora? Terus wong garwo ya. Mas bisa nyanyi enggak putane Pak Joko bisa? Oh, Mbak dah. Enggak bisa, lah kok enggak bisa. Nek tak bawa pulang gimana? Bawa pulang. Oh, tak keluar kamar lo bapaknya kowe. Ora. Kasunyatan dulu satu lagu, ya. Untuk keluarga besar satu kehormatan, satu persembahan kagem para konco, atur kagem ponco-ponco Arum Sari. Satu persembahan untuk keluarga bareng Arum Sari hadir untuk kita semuanya. Baik. Ini yang kita akan hadirkan termasuk lagu yang bagus. Ini bagus ya awak dhewe ra nyanyi ya kan. Adi durung lilo kowe nyating wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa
kembang mekar ono ing ati nanging aku dudu iki sing duweni Ajen Arum Sari. iki lho biarane Satu persembahan lagi untuk keluarga Mekaran Jaya. Arum Sari. Ora gampang nopo nelakon iki aku wis coba ikhlas nanging bola lakoni nopo kasunyatane tresno kowe somating wong liya. gampang nompo lelakoni aku wis nyoba ikhlas nanging aku ngalakoni Gusti tansah krungu apa
untuk intermezzo. Terima Oh, ya. kasih. Oke. Ada Marina Susanti, satu kehormatan bagi kita dari konco. Oke. Dari Arumsari, persembahan terbaik untuk panjenengan. Seberangan teman-teman yang siang meninggal yang rawuh simbah Nyai Lolo yang kemarin dari tasih dari beksan wonten ing Kipapan. Mungkin 1-2 tarian-tarian untuk keluarga besar Bapak Sebelajat lumantar Arumsari. Makaryo Pandoyo Panglipura siang meninggal Pak Mekarjaya Permasulu Adiyo. Oke. Arumsari KPL Situ Kaleng Lager Paripurno saking paraga kami akan siang menikah saking Dalalak Putri Arumsari di bawah tangan Jen Eni bilangga saking Bringgong Purworejo. Oke, satu tarian saat tadi pun mangke simbah Nyai Nulur badhe kemarin kondur satu galeng tarian katur kagem para pami danget pami arsa panjenengan sedaya. Nggih tari sak lajengipun wonten tari jalan-jalan nggih ganda. Jalan-jalan dinumpang sepur jalan-jalan dinumpang sepur numpang sepur turun ayo numpang sepur turun ayo jalan-jalan dinumpang sepur jalan-jalan dinumpang sepur dinumpang sepur turki ayo dinumpang sepur dirang Sepur
Saya ingin numpang bicara. Saya ingin numpang bicara pada tuan sepuan, pada tuan sepuan. Ada salah beribu salah, ada salah beribu salah, minta maaf beribu maaf, minta maaf beribu maaf. Tinggal biar Aku
Bila Taufik